Alhamdulillah wa syukurillah wa salatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah Miftahi babi rahmatillah Haddada ma fi ilmillah Salatan wa salaman daimah bidawami mulkillah Fa'akulu la hawla wa la quwwata illa billah Subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli Amma ba'du summa qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bi ulumihi fid dharain amin ya rabbal alamin. Warawa lan riwayatake sapa Ibnu Abi Syaibah, Imam Ibnu Abi Syaibah, mamin adamiyin ora ana utawi anak Adam, ora ana iku illa wali qalbihi kejaba iku tetep ing dalem atine anak Adam baitani utawi omah loro fi ahadihima iku tetep ing dalem salah sijine baitani al malaku utawi malaikat wa fil akhari lan iku tetep ing dalem omah kang liya asyaitonu utawi syaitan. Faida zakaro mongko ing dalem nalikane zikir sapa anak Adam Allah Ta'ala ing Gusti Allah Ta'ala khonasa mongko mundur utawa sirna sapa syaitan wa idalam yakur lan ing dalem nalikane ora zikir sapa anak Adam Allah Ta'ala ing Gusti Allah Ta'ala wa doa mongko nyelehaken sapa asyaitonu syaiton min qarahu ing cucuke syaiton fi qalbihi ing dalem atine anak Adam waswasa lan ngridu sapa syaiton lahu maring anak Adam. Biasa terasipun Imam Ibnu Abi Syaibah ngendika Imam Ibnu Abi Syaibah ngriwayataken bilih Kanjeng Nabi ngendika ingkang cara jawinipun mamin adamin wonten ing saklebetipun anak Adam sedaya menungso menika gadah ati lan wonten ing saklebetipun manah menika dibagi dados kalih ana omah loro di ahadihima al malak wa fil akhari syaiton. Griya kalih menika ana sing setunggal ing sine malaikat, sing setunggal ing sine setan. Yo pacet. Jadi menungso niku ngoten niku ana wonten kalane menang sifat malaikate, ana kalane menang sifat setane. Fa idza dzakarallaha ta'ala khonasa nalika wong niku kerep zikir dhateng Gusti Allah mongko setan arep kalah otomatis. Artosipun tenggen saklebeting ati menika dikuasani dening sifate malaikat. Jadi karepe ndamel kesaenan terus. Ning nalika sewalike nalika babar belas boten nate zikir, boten nate wiridan, mongko wadu'a syaitan min qarabi fi qalbihi wa waswasalahu. Setan nyelehke cucuke utawa cangkeme nanggon atine wong niku wau terus godho waswasa ngridu dhateng atine tiyang ingkang boten zikir kala wau. Mula wonten empere nek kadang-kadang kita ningali tiyang ingkang sae banget. Ningali tiyang yang lah kae wong kok napa jenenge apik temen koyone ya
kok ya sabar, kok ya gelem ring nglanggar, kok ya sregep jamaah, kok ya sregep ngaji. Niku saluwese dan niku memang sifat malaikate agi menang. Otomatis mboten sing elek-elek pun. Lah nek tumrape kita nalika ningali ingkang ngaten menika kabeh menika kedadeyane ingkang ngersakaken Gusti Allah. Dadi mboten sagumun nemen-nemen wonten wong ibadah syukur saged ditiru mboten sah namung gumun tok niku ora pati ana gunane. Sing wonten gunane nek kok niru. Kok ditiru sing sae. Mangke sakwalike nalika wonten tiyang ingkang nglampahi pendamelan ingkang awon, wonten tiyang ingkang nglampahi maksiat, ya wis sengit aja nemen-nemen. Bahkan setitik mawon boten pareng sengit. Nek kalih menungso liyane arep disengiti iki apa padha wong Islam. Alah, bu Islam ora Mas, wong sembahyang kuwi paling jumuahan tok. Syarate Islam niku ora sembahyang. Syarate Islam niku syahadat. Kapanpun nate syahadat, kita sebagai tiyang ingkang ngarep-arep kesaenan, yo nganggep nek dene Islam, aja kok sing padha-padha Islam. Sing lintune utawa non-muslim sekalian, Gusti Allah le ngajarke wonten hablum minallah, hablum minan nas. Maknane nas niku menungso. Menungso niku napa sih? Menungso niku wong ya lanang ya wadon. Dadi ora nas niku maknane kudu wong NU sanes. Nas niku maknane sanes wong Islam. Nas niku maknane menungso. Ya menungso niku ya wis menungso secara umum. Ana sing Islam, ana sing ora Islam, ana sing NU, ana sing ra NU. Nah, saniki kadang-kadang kan rada repot. Aja kok padha-padha menungso. Lah ana padha-padha NU iki kadang sikut-sikutan. Padha wis padha dene NU-ne, padha dene Islame, padha dene NU-ne. Sing luwih cilik maning ya tunggal RT, luwih cilik maning tunggal mushola, lek jamaah bareng, kuwi kadang sengit-sengitan. Lah prewe Mas kaya ora sengit prewe lho wong kae disengeni ibadah angel ra umum. Lah kiai biyen marayan lho wong aja dikisui wonge. Sing disengiti niku maksiate. Ning iki angel. Prakteke rada angel. Sing disengiti maksiate, sing disengiti malese. Niki rada angel. Rata-rata nggih muni ana wong males, ana wong boten cocok kalih piyambak ya wis ya sengit kelakuane, ya sengit karo wong. Estune sing leres sengite dateng kelakuane tok niku. Kelakuane tok. Lho, untuk menyeimbangkan langsung malih dateng omah sing isine wonten kalih niku wau, untuk menyeimbangkan ben malaikate niku betah, ben malaikate le manggon niku anteng teng ati, ben piyambak ibadah terus enteng terus. Lah malaikate dijogo. Lali jogo malaikat prewe Mas. Jenengan gadah dalem wonten tiyang dodok-dodok. Assalamualaikum. Tamu. Jenengan waalaikumsalam dilebetke. Dilegake.
bar dilenggahke kowe jenengan ngendika napa sak perlune terus jenengan ngendika mawon jan klalen ra disuguh omong tok nganti setengah dina kira-kira tamune betah napa mboten Mbak? Mboten betah ngomong nangkene sing napa ning ngaji napa sejam gede-gede wis kok jam 6 tekan jam 8 ning 2 jam ora ana tewe nyatane do males kalau mau takon Mbak Kiai ini janjane nek Jumat karo liyane Jumat padha apa ora Mbak? Ya mboten beda nek liyane Jumat ya sing jamaah paling wong semene nek malam Jumat rada akeh badhe kula memper ana kacitane ana teh lha niku bukti ya saran-saran dikatakan ngoten nek ya wis lumayan ngoten lho besok bulan motong lumayan raketan seminggu sepisan ngoten raketan niate ngombe teh ya ora apa-apa lah men sing gawe teh niku asal ganjaran untuk saya ini tetep untuk saya ini daripada sing boten bablas lah niku bukti bilih nalika ana tamu agi mertamu kok mboten disuguh utawa malah dinengke tok ya tamune yo selaka sesuatu minggat sami kalih malaikat pun rawuh tenggen dalem jenengan teng atine jenengan wong cen biyen ana sifat malaikate ning nalika malaikat niku mboten disuguh mboten diopeni mboten dipernahke ayo ora kerasan Mbak. Nah terus sing nyuguh malaikat apa? Ya niku mau dikir sing nyuguh malaikat niku suguhane napa? Dikir. Mugi anggenipun kita sareng-sareng lan kingelingan nyemutaken menika kita dados ahli dzikir, dados tiyang ingkang saged mensyukuri nikmat. Insyaallah nek saged nyukuri nikmate bakal ditambah dening Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Kata atur kata kekilapan yang hakim papunten Allahumma fi ila qawmi thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.